Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel itu Pawarepa Sawah. Halo pemirsa semuanya, jadi ini kita sudah sampai di pelabuhan penyeberangan Gilimanuk. Kita sudah sampai di sini dan kita mau menyeberang. Kok mendarat nyebrangnya kui arahnya apa ning pelabuhan Ketapang seperti itu pemirsa. Ki aku nganggo pancet ya. Cak lagi bolong-bolong naik gak yo ketok ning. Kita mulai masuk ke kapalnya dan kita seperti kemarin ya, kita naik ke atas. Bagian belakang lagi guys, pas banget deh. Yo deh ini juga dapat apa jenenge bagian sing belakang. Yo pas tangga, cuma tanggane sebelah kanan seperti itu. Saiki tanggane sebelah kiri. Itu kamar ini. Mbok sih. Kita beda yo. Soalnya enek koyo udah nyanyi guys. Iso nyanyi mangu cah cilik saiki. Ya dadah. Pas betul langsung. Yuk kita naik ke atas. Jadi seperti kemarin ya. Iki ketok man kapalnya beda. Soalnya ini kene parkirannya untuk sing mana saiki sing iyo. Terus iki enek koyo untuk udara. Ayan sing anoni ambek topik. Jaga pelan-pelan. Ini teman mbaknya stabil guys kita iya kok sakit bismillah. Kaki kayak tugas kok malah loh. Naik kita naik ini kita teman mbaknya stabil ketoknya tapi wow. Kenapa dah? Kenapa? Tangganya mati ini gak pakai kita coba munggah guys. Nah, iku sing anu guys. Sing apa jenenge? Oh, munggah mendhuwuri. Iki sing apa jenenge? Kacani. Iki sing apa anu, sing apa koyo ndinyo jegur. Kamu ambil apa bizar? Iki aku munggah mendhuwur guys. Ternyata iki kapalnya nek koyo sing ning jero ning ngono kuwi dan enek panggon duduke. Ning dhuwur belah ya enek panggon duduke. Wow. Yo. Oh, sana sing jegur. Kena sing ape mencolot saka dhuwur. Wow. Katanya Mbak Ega sing koyo dengi ya ya. Sing ape jegur. Ketok guys. Ketok naiki. Walah. Salto ngono guys. Tapi gak ketok tutupan mang. Mau dilempar. Melempar lu. Ayo deh. Coba. Hei. Hei. Om dia pegang satu om. Lompatnya. Ya makasih banyak om. Nah ini apa lompat ki? Lempar. Kita pegang ki. Apa lompat? Oke. Oh lompatnya kok ini walah. Kulino ta. Iya kulino wani yo. Mana kulino? Mira apa sih ram? Apa delok iki? Ya, Nah.
Wis do mencolot. Rebutan guys. Kayak singkai malah rono. Wes ayo. Biru guys tuh. Ayo sini. Sudah. Begini nek panggon lugue guys. Wow. Wani yo. Masya Allah, tabarakallah. Yo, duduk. Geser lagi. Nah. Gini sing ning dhuwur mau aku, Emas, Mbak Nabil, terus Bizar, terus sampai ayah liyane do ning ngisor ning ruangan ono ku yo ya. Lantaine nek akeh yo ya. Iya, di atas. Bawah Jack. Mobil, penumpang di tengah, ini yang di atas. Iki yo enek ning atas ini. Laku langsung. Udah jalan langsung. Wes, iya guys, wis mlaku. Beda yo ya yo ambek sing dingi. Ini lebih besar. Oh, lebih besar layak. Wih, ngerimen nganggo kacamata piring. Iya no. Mbah Toyo. Bizar? Iya. Ini lebih besar. Oh, ya? Lebih besar. Sing dingi kok kono kuwi ya? Iya. Kok ngono kuwi yo. Nah, iki lebih besar katanya ya. Terus Awas. ini apa? Lebih tenang dia. Lebih tenang. Mbaknya lebih tenang ya? Yo, aku delok piring ya lebih tenang. Apa? Kamu mau di sini apa di bawah? Di sini aja. Di sini aja. Sudah jalan, ha? Oh iya. Om Topik ikut ke atas, guys. Yo, langsung. Knalpot jare. Masa? Oh, knalpot kuwi. Oh, lagi roh aku nek kapal duwe knalpot. Nek kenal tok lah kowe. Ya Allah. Nek ya kiri ya. Penasaran deh soalnya. Ini. Nek kenal tok terus asing kuwi lak sapa ngono kuwi ya Allah. Wih, kae ning kono. Aku ya perono. Nah, iki aku ning dhuwur terus aku iki ning bagian gurine seperti iki. Di belakang. Iki di belakangnya. Bali, meninggalkan Bali. Wow, dadah Bali. Semoga kita bertemu lagi ya di bulan berikutnya atau bulan-bulan ya. Pokoknya ya bulan-bulan berikutnya. Nek ke tahun berikutnya. Pokoknya nanti saja channel Kawak kembali lagi
Apa karena ombaknya juga lebih tenang ya? Iya, ngene apa? Munggah medun nek iki luwih tenang, guys. Digo kayak video jos tenan. Ngeri. Enek perahu. Wow. Lebih tenang guys iki. Estetik banget asli kayak gemerujuk. Biru. Alhamdulillah guys, ombaknya tenang. Alhamdulillah. Iki jam piro ya? Oh kayak ben 14.45. Jam Jawa 14.45. Nek ning kene palingan 15.45 nek ning Bali. Kan lebih 1 jam toh. Ya Mas ya. Iki kapalnya saya ngapain di Bali, terus kayak ape gak roh. Wah, guys, kayak pelabuhannya. Semoga kita bertemu lagi ya Bali. Banyunya warnanya hijau, hijau, biru, biru ke hijau-hijauan nek kena kayak anu nih ngono kuwi, ombake ngono kuwi. Ngeri. Ombake rada tenang guys, alhamdulillah. Wow, isis banget, adem. Terus iki yo enek yupane, masyaallah tabarakallah. Aku pikir aku jatuh. Kapal juga yo iki sing kok sing ditupaki. Masyaallah tabarakallah. Semoga aku bisa kembali lagi ya Bali. Aku sangat suka. Jadi enek pirang lantai ya? Nek iki 4. Biasa 3 lantai. Lah sing ndek iki mungkin enek pirang lantai yo sing roh komen. Iki kene tujuane ning pelabuhan Ketapang Ketapang. Nah, dek iki kan Ketapang Gilimanuk. Nanti lewat hutan Baluran. Baluran guys, dek iki kan anu, aku niku apa? Kumitir. Kumitir. Terus enek sing komen, biyen jane iku ya jenenge Kumitir, tapi sekarang Ya, emang Kumitir yang ke arah Jember kata. oh, berarti salah guys. Maaf guys. Maaf ya guys, salah. Bondowoso, Probolinggo, Ya, seperti Wiyato, itu. Ngawi, Seperti itu guys, rutene ya. Sepurane dek iki aku salah muni alas ya, ternyata alas Baluran. Kok nek lewat aku yo bakal muni neh alas Baluran. Seperti itu. Ya Allah. Aku nyepir. Sangat suka. Oh nek wis sampai di apa nanti kok bakal tak syuting lagi. Dadah. Ibunda mbek Mbak Reva ning isor guys, ning panggon koyo ning ruangane ngono kuwi. Ning kene tersedia ruangan, terus disediakan juga koyo warung kecil ngono kuwi. Yo gak kecil sih. Maksudnya yo go tebas-tebas ngono kuwi yo koyo apa yo. Yo koyo ngombe nek yo paman ngono kuwi lah yo guys. Masyaallah tabarakallah. Iki wis sampe tekan ning pelabuhan Ketapang guys. Jadi nek ning Google Maps kuwi kurang sekitar 5 atau 6 rumahki. Oh, kayak wis ketok ya pelabuhan Ketapang ini. Dan iki omane juga ikut nyusul ke atas sampai Kuin, sampai Cantik Piring, sampai Tante Lis. Oh. Ya. Hah? Kenapa, Mbak? Foto ya? Fotonya tutup. Mang berdak video no guys, oleh aku apa ngarah no kilo ngante anu apik sing saka kene. Tak foto no. Oleh aku ngarah no kok ngene oh ya kok ngene ya Allah Gusti. Ada viral video mang lagi iso dadi apik kayak kapalnya juga apik ning pelabuhan. Terus berangkat kenapa? Ya urung iki jengoten. Guys tak foto nese. Piye ya? Antri target. Mang sing mang nyelip berarti. Ya barangnya dulu yang tadi sampai. Kayak apa? Bali kelihatan dari sini. Bali. Kayak apa ya guys?
jam-jamnya? Ya kalau kapalnya kan tiap berangkat ada yang ngisi lagi. Berarti kapal rono berono rene ngono. Oh, dadi kok ngono, guys. Yo. Dek iki mungkin rada lama perkara iku yo, pengaruh saka ombake yo. Iki kan ombake Juga sama kemarin tuh. apa? Agak lama juga. Iya, maksudnya kan tapi iki luwih cepet iya. Iki lebih tenang. Turune iki dadi lebih cepet no ya. Ya ora. Kemarin agak melambung tuh. Iya, soalnya kan ngene-ngene, guys. Ngene-ngene. Ngatek Mbak Repa deloki mabuk ya, maksudnya. Ngatek koyo mlaku rasane kudu jungkel ae. Nek kene pas ning tengah-tengah tok mang yo ya yo. Saiki wis gak petek guys, seperti itu. Mendung suasana. Mendung guys cuacane. Mang tapi kene pas budal curah dan saiki pas tekan ning pelabuhan Ketapang kuwi rada mendung. Ora isi seneng. Kalau iku jane ndi? Iya paling. Mbah. Wes yo. Wes sekian apa mudun yo, ape persiapan. Aku tak awor bunda Mbak Repa yo. Dadah. Lah ya ning kene ae. Ya wes yo. Nah kita turun. Nah iki bagian depannya guys. Saiki bar kok kene ternyata mang yo. Dene kan ning isor aku pas mengisor dene ape mendur. Terus dene muni ning kene api ning arep. Terus aku ngono. Sapa? Kowe ape dadi pelaut ki? Ayo guys. Nek mang enek mbak-mbake sing enek bunderane kuwi enek mbak-mbake terus sing iki nah kuwi enek sing ini gitu. Mang ketok sing anunan ning kene. Kalae mbak-mbake sing enek bunderane. Masa iya? Sur sapa? Pelaut. Apa ya lele? Nek terus nek kene iki Mas kapal. Oh iya le, maskapai. Oh iya maskapai. Pilot. Nek iki apa? Mas gelang antena. Gak roh engko golek ning Google kok. Kowe foto apa ora? Dibuat ono sapa? Ini ya guys. Jos. Apa? Aku dah. Tenan ora. Jajal kok golek iyo yo. Aku ki iyo, apa kae iki gak pati rohi nek jeneng anunan. Jeneng apa jenenge sing nyetir kapal ngono kuwi. Sampai kapal Nah, golek iki memang berpapel ya Allah, dene video guys mang nganggo HP-ne dhewe. Nek dene video nganggo HP-ne dhewe kuwi berarti ngepap kuwi. Ya Allah Gusti. Ya Allah. Apa? Sopir kapal. Ya Allah. Gusti Allah John ngapura. Apa? Oh kapten iya le. Ya Allah, aku dadi lali kabeh yo. Nah, apa padahal karek muni kapten yo. Aku seorang kapiten mempunyai pedang panjang kalau berjalan prok ngono le. Aku le. Iya. Iki kita kan antri. You know antri? Antri guys ini. Masya Allah, tabarakallah. Iya mabuk pura kowe? Hah? Ayo. Tapi aku menaik di atasnya aku mabuk. Ngono. Nyemplung juga kamu tenggelam. Suka air tapi nek kecemplung. Dadah Bali. I miss you. Apa? Ya Allah Gusti, ben apa? Gak kuat, mesti mujak. Oh. Iya. Guys,
guys. Iya. Insyaallah tabarakallah. Kan ijek ribut. Sing wedok-wedok ngono kuwi apa ya? Magang bareng PKL. Iya paling sing kok bagian mencet bel dong ngono paling. Berpositif. Iya, Bali. Enak lah. SMK SMA iya pelayaran anunane. Ngono makanya aku mang sing nyetir caki muni sing nyetir. Mang ribut, Mbak. Apa jenenge? Sing nyetir ngono ki jenenge apa? Pilot. Iya nahkoda. Iya nahkoda. Lah aku ora roh ile. Heeh. Mercedes. Bis. No, driver. Oh, ana bule akeh ngomong rawane. Lah aku bingung ya. Iya, soalnya terus. Ini Bali ra gelem berbule-bule. Lurus banget. Lah neng apa pas delok guys. Aku kan yo pas medoni rada piye no.